Pamite kerja ngene iki. Kerja apa dikerjain? Kerja apa dikerjain? Dikerjain. Battle guys. Battle yo operatore. Iki spesial edisi iki operatore ladies. Battle Mas. Battle Mas. Battle. Kali ini ambek iki operator woman. Ladies. Iki lelaki kardus sih. Lelaki kardus sih. Biar Mas, aman Mas. Biar kai Mas. Iki Mas, Presiden PGR Indonesia iki. Monggo sambutan Mas. Silakan. Ya Mas, aman Mas. Saya perkenalkan Habib Adin Avega. Ini dua orang perwakilan Habib Adin yang Avega. berjuang dari awal sampai dengan hari ini membesarkan nama YKI, membuat, membentuk dan membesarkan. Kasih aplaus untuk teman-teman berdua. Ini ada Mas Anto dari MKC Muntilan dan ada Mas Arif dari JKC Jogja King Club. Inilah teman-teman kita yang juga berjuang. Dan tentu tidak kalah pentingnya teman-teman yang ada ini adalah pejuang-pejuang sampai dengan detik ini. Aplaus buat semua. Luar biasa, kalian semua luar biasa. Boleh kembali ke tempat. Itu beberapa hal yang ingin saya sampaikan terkait dengan kegiatan Jambore Daerah 1, 2, 3, user beat iki. Memang di tempat yang istimewa dan Cocok Mas, Hawaii Mas, Madang Mas. Dan juga orang-orang yang istimewa yang hadir di Jogja ini. Kasih aplaus sekali lagi Men. semua. Lho ya apa sih bojone koncone disepik iki. Gak oleh men, ojo men. Iki bos iki. Pengawal. Jeragan nih. Jeragan wedok. Amin. Iki jeragan iki. Lah kaulah. Mbak, iki jeragan ta babune, Mbak? Babune. Babune. Ngelap ta iku. Terima kasih. Izin seluruh Langit tok sing mendung ya. Semangat gak ya. Men. Aman men. Tetap strong ya. Kudanan tak gak men? Kudanan tak gak? Kudanan tak gak? Ora, turu tok kowe anjene. Nah iya. Pak Dodo terus rene. Sempakmu gak salin, Cuk. teman, kami juga menggalang untuk berbagi saudara-saudara kita dan boleh mengisi boleh tidak, tapi yang jelas saya yakin anak ranking motornya mahal, masa buat sedekah nggak bisa. Setuju nggak? Motor orang loh, luar biasa. Persiapan ganti adalah yang perform. Bandnya udah selesai. Dan Ganti buat BMX teman-teman yang mau ikutan kontes Setelah itu LCD, baru total ada hadiah 25 perform. juta. Silakan daftar di boothnya Full LCD, pengunjungnya. menunjukkan foto ya. Pinter bangun sendiri gak nangis tangi dewe gak nangis lah Joko. Hei, yang apa nek berdua ya, yang ketiga setan biasa Setuju nggak? Tunjukkan kalau RNU itu orang-orang. Sabar Mas, pean Mas. Sabar Mas. Kalian jauh-jauh sini pasti keluar duit, bener nggak? Multipro. Beli air samping, beli bensin, buat makan, buat hotel. Tapi kalian tetap datang ke sini dengan tertib. Tepuk tangan buat kalian. Apa kabar RKI? Suasana panggung jelang Adela perform. Oke, ini ada satu dua Full nih, banyak artis-artis terkenal. Loh. Oh, ada Bang Ade Jigo. Gak sembrono iki, gak sembarangan. User ranking iki. Istimewa, Bos. Dukung terus Bang Ade Jigo. Istimewa. Oke, mobil selanjutnya. Lo ya iki istimewa nek iki mbok pilot iki. Hebat iki. Buat ribu-ribu. Cek ombak iki. Jakarta dari Pekanbaru dan semangat saja sebelum bergerak. Rindu untuk semua. Saya Loki teko iki, saya Loki. Tapi harus Cak Pendik iki. Cak Pendik datang, Cak Pendik. ini buat sholat. Boleh tepuk tangan untuk BMX, Mas Yoga. Kita nyanyi sama-sama ya. Randy sudah Siapa datang. yang datang Woi. dengan pasangannya? Para pasukan musisi
Musi. teman-temannya. Siapa yang biasa sendirian? Temen-temen datang ini. Kalian yakin Malah bantuan nih. nggak pernah sendirian. Suara kurang bagus. Para musisi Adela udah pada datang. Nah, ini loh. Bola-bola ini. Ayo. Bila ada Persiapan ada ganti Lexis, Adela yang perform. ada Bursa Karbu Jogja, ada Yuda Lagi, Eriking. Eric King. Ini banyak banget nih. Teko Ada Tuban nih. Hidro Koko, Aman, Mbak? Bang PPDD. Oke. Iki Mbak Urek saya Adela iki, Bro. Jenenge Mbak Kaha. Ada dompet lagi ya. Ini ada kaos dari Siap RCB. dijak foto iki. Mbak Kaha iki sing Mbak Urek saya. Kalau gua bilang RCB Community, jawabnya Biyen apa? posisi. Gas Boy. Ingat ya, Gas Boy. Duet karo Diva. Latihan dulu ya. RCB Community. Siapan Jackson Adela. Gas Boy tangannya begini. Gas Boy. Siap ya? Oke. RCB Community. khusus yang tetap semangat untuk tetap menjaga keamanan tetap aman terkendali. Spesial untuk Udan Mas. Jokober Mas. Loh, iki tambah cinta-cintaan nih Mas. Loh, cinta-cintaan Mas iki. Bahaya iki Mas, arek iki Mas, mbok. Ya rusak iki, kalah iki nek sinetron Indosiar ngono. Loh. Antar yo iki Mas, sing diarani sinetron antara cinta dan iba. Loh, itu Mbak Diva. Nah. Oh, itu Mbak Diva ya. Mbak Diva. Loh, Sherly. Oh, Sherly kudanan itu. Ketampu batuke. Bunda Eni. Loh, iki Cantika iki hebat iki wis. Loh, Lucy. Lucy mari ngompol Mas. Udan Mas adem. Nah, iki Banglai iki. Iki Banglai. Nah, iki. Oh, aman Mas. Silent Mas. Loh, iki menderita iki Mas. Loh. Kendangi dadi cecek Mas wis. Tiarap ngene Mas, sujud. Wis, lho nelongso Mas. Lho iku Cantika. Cak Saridin. Apa Saridin? Apa Saridin Tamborin. Loh, apa Saridin? Nah, iki gerakan kaos iki. Hebat, luar biasa. Sembawarang dilayani Mas. Pesen maesan online ya bisa wis. Kaos sembawarang oke woy. Kok Bunda Eni kok Mas. Loh, Jawa. Mbak Yeye. Mbak Yeye. Oh, tangannya keseleo Mas. Mbok. Pacaran Mas, yang ngono Mas, dilus-lus Mas. Mene duwe anak siji, kecekluk uklek-uklek pisan Mas. Rewel Mas wis ruwet iki. Rumah tanggae guys. Oh iya lho. Carla iki lho. Carla Tausia iki Carla. Lho. Delepno tapi ini lho. Oh Norma iki. Norma cerita tarasan-tarasan ini. Ini Mas. Lipo Mas. Pesen-pesen kaos rene Mas. Nggih. Langsung. Zero Mas. Produknya apa ya Mas selain kaos Mas? Selain kaos. Sing Kendang yang nglayani Mas. bakul sawah barang Mas. Bakul sawah Mas. Nah iki lho. Nah iki luar biasa iki Mas. Sing duwe luwes iki Mas. Sembawarang makanan ada Mas. Melayani catering barang datang ke lokasi. Catering. Bis Yaro silakan mampir Monggo Pinara. Dijamin aman wis nginep gak apa-apa. Jedingnya wake Mas, kena gak celulup Mas, gede Mas. Hebat Mas. Punya ya Batotok juga. Loh, iki lho. Iki Carla iki Mas. Loh, tak sepilno. Lah iki Mbak Diva iki. Nek iki ya speke idaman iki. Loh, nek iku lho cemberut itu saudara Sherly. Lah apa Ser kebelet ngoyo ta Ser? Ngompet ya gak. Carla. Lah udane wawet kayak perasaanku nang kamu ya. Sedingin sikapmu. Nah iki ya hebat Mas. Loh luar biasa Mas. Iki speke tsunami Mas, memakan banyak korban.
tekok senyumane bahaya Mas. Lho, iko Norma. Diarakna munggah Mas, batuke ombo Mas. Luar biasa. Sepil. Lah iko Mbak Ratna. Lho iko nguyu, sawe mang nguyu Mas. Bolongane cilik koyo suwe Mas. Kudu tak tulungi Mas, iso aku Mas. Lho niki, lah niki tante sing gak ada luwes niki wis. Sembarang ono Mas, dendeng cumi. Menerima pesanan niki wis. Lho iko jijit iko ya melayani pesanan Mas, bonsai, maesan barang online wis. Lho iko, lho sing mari ngoyo wanteng, ngoyo sawi. Masih iki Mas, nek ngejob Adela rene Mas. Sampean syuting. Hebat Mas. Mas, suka duka sampean Mas? Gimana? Suka duka piye Mas? Ngeson. Duka Raden panggung, Ya duka tok Mas, nek ngene Mas ceritane. kadang ngelak, panasan kadang yo kudanan ngene iki yo bolo. Apa Mas rusuh ta mike kok diumbah Mas? Kaya pen Mas. Mike dikom banyu. Banyu ben mengembang. Ya nggih. Kaya awake berkembang. Pengorbanan Mas. Wes pengorbanan, Totalitas. pengorbanan. Gak apa-apa Mas. Nemu banyu. Wis gak apa-apa Mas, karek batine iki baboke entek wis. Dolno sawah meneh Mas. Lho iki lho multipro Mas, mamel Mas. Iki nyubi Mas. Lho jemek Mas. Iki Mas, yo nggih. Lho jebeber. Lho iko Mas Adi Jigo. Wis teles pisan iko. Lho. Lolo Diva rek kademen. Mbak Diva. Ditutupno tak gak iki lho, samiren jebeber tambah dawa kenceng tok ini. Lho Mbak Ratna piye tutupno tak gak iki? Itu pinape wi enggak aku wae wi. Kokote wis, mulai wis. Mama Norma. Hati-hati. Nek modon sikile sik, Mas. Lho, Mbak Yeye. Apa Mas? Lho. Kapok oleh video. Dikopat kapitno iki lho Mas. Ya apa Mas? Nyuling ta Mas? Kok ditus? Iki Mas. Ya iki ritual ya siku Mas. Anggap ae ngumbah Mas, gidal-gidale penyanyi nemplek kabeh Mas. Tambah laris Mas mari iki. Lho iki saweran atur iki wis, Mas Adi Jigo iki. Teles kabeh wis. Lho, rambutnya tambah peplek cuman pakai sampo. Gowo pirang sap sampean Mas? Gowo piro kae? 12. Sape rolas. Sape 12, teles kabeh. Teles kabeh. Wo, ngene iki nek konslet melok sapa ya hitungane iki. Mbok. Wes, komen rezekine lancar kabeh. Amin wis. Sehat kabeh. Featuring karo Cumi tak pilek ngene Mas. Lho iko emen wis ngono tok, pancet ngono tok wis. Gak ana perkembangan wis. Bang Adi Jigo iki. Piye Cak Sis, kelanjutane Cak Sis? Ya apa iki terusane? Gak kena diterusno iki. Mbok wis. Dus piye Dus? Panggang ngene ae Dus. Soro ae. Duh, oh iku flor blayer. Iki yo ngowene pancet ngowene tok Mas wis. Wis ngene ae, pesen bonsai iso Mas, maesan yo ready. Lah iki pakne arek-arek iki mbakahai lho tambah ninjan-ninjan. Ya apa rek? Koncone teles e mau wacak ngene. Lho Wean ning Ratoto. Lho iku Mas Jo, Pak CEO. Tak lanjut Mas Adela Mas. Wis, banjir iki Mas. Mas Jo. Duh, iku Mas Jo. Baru sembuh saiki hujan-hujanan nih. Kehujanan semua Mas. Sape sak Twittere. Duh, iki yang ngene